Para sutresna budaya basa Jawi, sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Tati Purwa Kalingga kanthi irah-irahan Sentong. Omah kuno gedhe magrong-magrong kanthi plataran jembar. Wit-witan ngrembuyung sinawang endah nengsemake. Apa maneh keluarga Abraham kang isih keturunan ningrat kuwi kondang becike marang tangga teparo lan ora seneng mbedakake marang sapa wae ing pasrawungan. Desa Kadewan sangsaya kondang. Jalaran daleme Pak Abraham asring kanggo syuting film. Apa meneh omah kuno kang isih asli kanthi arsitektur Jawa kuwi ndudut kawigatene para produser film, uga para pemerhati lan budayawan. Ing plataran esuk kuwi katon ana mobil abang mandheg ing sangisore wit sawo. Kenya ayu metu karo nyangking tas tumuju pendopo. Sugeng enjang Bapak, nyuwun pirsa menapa Mas Tama teksih wonten dalem? Pitakone Kenya kang katone kemrungsung nyaketi Pak Abraham kang lenggahan. Nuwun sewu Nak, panjenengan sinten wonten kersa menapa? Pak Abraham durung menehi wangsulan, nanging malah nguncalake pitakon marang Kenya ayu kang wis lungguh ana ngarepe Pak Abraham. Wong loro padha dene kebak pitakonan, nanging Kenya ayu kang sejatine wartawan majalah Jawa Dewata kuwi kanthi cekatan banjur matur. Kula ninda saking majalah Jawi Dewata. Wonten perlu penting kalian Mas Tama, Pak. Sadurunge Pak Abraham menehi wangsulan saka ruang tengah, Tama wis mbalang esem marang Ninda karo kandha. Jeng Ninda, kok mruput banget ana undangan mendadak to? Mboten Mas, namung badhe matur kados pundi menawi cerkak ingkang irah-irahanipun kalpika badhe dipun damel film. Wau dalu wonten produser ingkang kepengin ngangkat cerita menika dados film, Mas. Lah manut jeng Ninda piye? Sliramu setuju ora? Banjur setting lokasine isih ana Yogya apa kudu metu ing wilayah liya? Pitakone Tama karo nyawang Ninda sajak nyingitake rasa kang durung kawetu. Pak Abraham banjur jumeneng karo ngendika. Nak Ninda, dipun sekecakaken Bapak tak ana mburi. Ninda nyawang Pak Abraham karo caos wangsulan. Inggih Bapak, matur nuwun. Tama wis ora kuat ngampet pitakon kang disimpen wiwit Bapak isih lenggah. Jeng, karepmu ki apa? Kok dadak basan binasan kaya wong durung tepung? Mas Tom, aku ki wedi tenan yen ana Bapak. Mula kepeksa aku matur nganggo basa krama. Apa maneh keluargane Mas Tama isih ningrat. Dadi aku wedi yen diarani ora duwe subasita, Mas. Wangsulane Ninda kanthi suarane kang aleman.
Tama nyedhakake kursine ing sisi Ninda karo ora uwal nyawang pasuryane Ninda kang ayu nadyan tanpa pupur. Ninda ngerti yen digatekake banjur ndungkluk karo ngomong lirih. Mas Tom, kok nyawange ngono? Ninda nerusake pitakone bab anggone arep gawe film. Mas Tom, piye yen dalem kene wae kang kanggo syuting film? Kejaba daleme isih asli arsitektur Jawa, aku uga arep nulis bab sentonge. Walah jeng sliramu mesti ana-ana wae ide anyar. Alasanmu ki apa to jeng? Kok milih sentong sing kok tulis? Pitakone Tama sajak kepengin ngerti. Sentong kanggoku papan kang pancen kudu dilestarekake. Ana sajroning omah Jawa kuwi salah sijining simbol senajan omah bisa kanggo mlebu metu tamu lan sapa wae nanging perangan siji iki ora kabeh bisa wong bisa mlebu. Ora kabeh wong bisa mangerteni isine sentong, papan wigati lan wadi, Mas. Nanging kang paling penting, aku nulis sentong supaya Mas Tama pirsa menawa kuwi nggambarake atiku kok, Mas. Kandhane Ninda kanthi nyawang Tama. Jeng Ninda, aku mongkok duwe wartawan kaya sliramu. Kejaba terampil ing samubarang uga pinter srawung lan tansah duwe ide-ide anyar kuwi penting kanggo majalahe dhewe lho jeng. Wangsulane Tama tandes. Oh, iya jeng. Aku setuju syuting ing kene wae. Lah kapan rapat rembugan karo produsere? Gawe agenda wae. Cepet-cepet yo jeng. Tama menehi tugas marang Ninda. Ninda nyawang Tama karo wangsulan. Iya Mas, secepatnya agenda tak gawe. Sisan aku pamit dhisik ya. Ana liputan esuk iki. Mengko ketemu maneh ana kantor. Mobil abang Dlester ninggalake omah Jawa daleme keluarga Abraham. Tama nyawang nganti ilang ing pengkolan dalan. Nalika atine lagi mbayangake menawa ing tembe mburi bisa urip bareng, Ninda kaya ngapa bungahe. Pundake dielus ibune saka mburi sinambi ngendika. Tole, kok kaya nyawang pacare wae, nganti ora kedhep penyawange. Ibu ngatekake lho, Tom. Wah, ibu lho ngaget-ngageti. Kala wau ibu pirsa wanita ingkang nembe mawon pamit to. Ayo mboten, Bu. Kinten-kinten cocok mboten dados sisihan kula. Tama golek ati marang ibune supaya antuk kawigaten. Kanggo ibu bapak kuwi anane mung manut sing lakoni kang sing penting atimu lan atine wanita pilihanmu wis padha cocoke. Ngger, anakku cah bagus. Wangsulane Bu Abraham karo tandes panyawange marang Tama putra kinasihe. Tentrem ayem kaya siniram banyu sewindu. Rasa atine Tama krungu ngendikane ibune kang pancen bisa gawe bunga rasa kang sejatine lagi nandhang kasmaran. Apa meneh Tama lan Ninda klebu wis dewasa. Menawa Gusti njodohake wong sakloron kuwi pancen wis trep lan pas. Sakabehe wis siap. Ora ana kang perlu dikuwatirake. Nalika Tama tekan kantor, ora sronta atine kepengin bloko.
mblakakake rasa kang sumimpen sasuwene iki marang Ninda. Tomo langsung nemoni Ninda kang lagi sengkut ngetik ana ngarep laptope. Jeng, ana bab penting. Ayo rembugan ana ruangku wae. Tomo nyawang Ninda karo mlaku tumuju ruangane. Ninda mesem karo nututi mlaku ing ruang direkture Dewata. Sugeng enjang, Mas. Kok sajak wigati banget. Ana apa, Mas? Jeng, awake dhewe wis dewasa kabeh. Ora susah basa-basi ya. Dina iki aku nglamar sliramu. Wangsulanmu uga tak tunggu saiki. Jalaran mengko sore aku karo bapak ibu langsung sowan marang bapak ibumu. Ngendikane Tomo sang direktur majalah Jawa kang wis kondang kuwi karo tansah ora uwal nyawang Ninda. Ninda kaget campur bungah atine. Jalaran apa kang dadi impene bakal bisa kelakon. Kanthi mantep Ninda matur. Mas, apa wis dipenggalih tenan? Menawa Mas Tomo wis mantep, Ninda sarujuk nderek kersa panjenengan wae. Kok kaya ngimpi ya, Mas? Alhamdulillah, aku luwih bungah dibanding bungamu, Jeng. Ora sakuku irengku bungamu kuwi. Apa maneh ditambahi wangsulanmu kang sarujuk karo karepku. Tomo pasuryane sumringah nyawang Ninda kebak rasa asih. 3 sasi sawise Tomo nglamar Ninda, asile rapat keluarga nemtokake wektu kanggo pahargyan. Antarane Tomo lan Ninda resmi dadi bojone. Bale Somai Tomo katon bagya mulya. Majalah kang disuwi dening Tomo sangsaya maju. Kondang kaluka tekan njaban negara. Ninda tetep nyengkuyung garwane. Semono uga Tomo tansah menehi kamardikan marang Ninda minangka wartawan. Ing pangajap bisa ngrembakake basa sastra lan kabudayan Jawa kang adiluhung iki supaya ora kaseser lan katindes dening kabudayan liyan. Karipta dening Tati Purwa Kalingga. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 6 tanggal 11 Juli 2012 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, matur nuwun, nuwun.